Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injang anak-anakku kelas 9A nganti 9D sing banget tak tresnani. Ing kalodhangan iki ayo padha ngunjukaken puji syukur marang Gusti kang akarya jagat, kang tansah paring kanugrahan marang kita sedaya. Katite ing dina iki kita ginanjar wilujeng kapalingan kesehatan. Muga-muga kahanan pandemi iki cepet rampung ya bocah-bocah. Pulih kaya sadurunge saengga pamulangan bisa kaparingaken kanthi tatap muka. Anak-anakku, nyambung materi minggu kepungkur, Brina wis paring cariyos Ramayana ingkang asusila utawa ingkang judulipun Anoman Buta. Nah, tugas tembung-tembung kang kagolong angel lumrahe bocah siji lan sijine meh padha. Tuladhane tugas-tugas sing wis kapacak ing kalodhangan ini wis Brina waos, yaiku bocah-bocah padha nulis tembung tuladhane bebedap. Lah bebedap apa? Yaitu golek kewan ing alas. Ana sing nerak wewaler. Wewaler iku aturan sing kudu diugemi, ora kena dilanggar ya. Sisik melek golek kabar. Kapilut itu kapencut. Nah, kapilut ning kene oke sing salah ya. Mula dipirsani tugase kapilut ku kepencut. Terus pungkasan iku keri dhewe utawa akhire. Klangenane yaiku kesenengane. Tembung enggal-enggal kuwi cepet-cepet ya. Wadya bala ki prajurit utawa bala-balane. Dumununge yaiku panggonane. Gancaring cariyos nggih menika cerita sakteruse. Singkawa iku sedih, Duta iku utusan. Rewondo seta iku kethek putih, yaiku Anoman. Nanging ana tembung kapi iku uga tegese kethek. Dirungket iku ditaleni. Tatak tanggon tanpa miris iku nduweni teges ora wedi, kuat ora wedi. Jadi tak baleni, tatak tanggon tanpa miris tanpa gigrik kuwi nduweni teges kuat, blas ora duwe wedi. Sakti mandraguna nduweni teges sakti banget. Lah kanggo tugas C setunggal ingkang ngganepi ukara menika rata-rata raden-raden jawabane bener. Lah C kalih Ibu pirsani uga akeh sing bener. Sing ora bener yaiku nganti tekan saiki ana sing ora ngumpulake tugas lha kuwi sing ora bener. Ing kalodhangan dina iki Ibu paring materi tak share ning grup ya, engko dipirsani terus diwaca. Bar maca mestine ya dipahami ya. Tugase digarap. Ora usah dikumpulake ning tanggal 4 Agustus dirembug bareng-bareng, dibahas dicocoke bareng Brina. Kirang langkungipun makaten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap jaga kesehatan, prokes. Salam sehat.